Sambara. Aku bakal mupu sayembarane. Yen to kaya ngono ae dimimiti. Hei, hei. Hei, hei. Kowe urung sepira. Mula yen to kowe ngandalke tenagamu ora bakal menang karo aku. Pancen aku sing nyayembarane. Aku tak elok. Kowe neh. Lho kuwi bocah ala kok aku lho apa ya tak pe ojo. Oh iya. Ndal sanane. Lan yo. Awas we. Iya. Iku lanjut yo. Lanjut tenan aku di iki lanjut tenan iki. Tak lebokne neh. Yo akalah. Nah. Iki calon bojomu Ratnasari. Calon bojoku, Pak. Adik. Wis mbok telateni sok suwi-suwi ganteng. Alah, ayo jalan-jalan ayo jalan. Sampean pancen bagus tenan. Aku tresno karo sampean Kakang. Nanging aku nduwe penjalukan. Apa penjalukanmu? Patine sedulurmu, Kakang. Ratnasari. Yen penjaluk bondo donya bakal tak turuti. Ning nek Kakang kudu welasan kok kon mateni. Apa aku yo mentolo? Kepiye maneh, Kakang? Yo. Penjalukanmu bakal tak wujud. Nanging kowe aja mleleni janji. Ora bakal mlentani, Kakang. Ora rabi lah, Kang. Timbang rabi ajak-ajak wangkene Kakang dolasan. Ratnasari gelem dadi bojoku nek njak duwe penjaluk, Kang. Nek Ratnasari njaluke bondo donya tetep tak kei, Kang. Tak budidaya. Njaluke patine sampean kok, Kang. Yo, Kang. Apa, Kang? Aku yo seneng tenan. Ora, Kang. Timbangane
aku urip bahagia ning ora bebarengan karo sampean. Ora apa-apa. Tenan, Kang? Wong aku wong kowe ulur kuting teneng yo. Tenan to ora, Kang? Sepurane yo, Kang. Iya, Kang, sepurane, Kang. Sepurane. Kang. Kakang udolasan. Ake ini. Sampean gak apa-apa, Kang. Bang wis mbok ublus ya. Wis tak ugus ya, Kang. Nanti ora apa-apa. Ora apa-apa. Ini lho, Di. Piye, Kang? Nek kowe mengadunan, yo tak ilakno awakku. Ning aku iku ora iso ati, nek mbok ujuk ngono ora iso ati. Lah kudune kanggo cara piye, Kang? Ana alane. Carane piye? Apesane hululem iki ning empek-empek iki. Ning pepe Ning sampean empek-empek iki nek di yes, klik. Nek mati. mati, Kang. Yo, Ya, Kang. Sepurane ya, Kang. raja. Kakang kasihan Kakang. Ratam Sari, penjaluanmu wis tak turuti. Kowe aja mblenjani janji. Kakang kasihan Kakang. Sampean wae wis tegel mateni karo sedulurmu rak ya to? Apa meneh besok ya wis dadi bojo karo aku. Yang tekan, mesti sampean tega mateni aku. Sudi ngapa aku dadi bojomu? Ratam Sari! Ratam Sari! Lah kok ana kemenusa sing mlutung tengah alas sing kaya ngene iki. Gagak. Mati kok dagage. Dagage apa? Alah yo ya jabal bayi upah. Sing ngopo? Kok menawa durung titiwanti nek kowe mati yo ngger ya aku sing bakal nulung karo kowe. Ketoke kok tangane sing kuwi sing tak tuyu aku bakal nambani tangane iki. Aku kok rondo kowe iki sapa? Aku dol langsung. Oh, kudu welasan. Lah wong kowe rupamu ora gadhek kaya ngene kok anakku sampe kedalan karo kowe iki sing dipamrih ki apa? Anakku Kowe nang nang ingetno aku iki tengeto ora ton ingetno. wong iki kok kowe kok ora cetha ya cetha bloko ngene iki. Diprakno ini lho, itu Agus. Lah wong diplekno lah ya wis tetep ora gadhek. Anak meneng aku. Anakku iki seneng karo kowe, tangisan sedina suwengi iki kok goleki karo kowe. Jebule aku ketemu kowe kok rupamu ra ontro. Paling-paling ya anak